Selamat menyaksikan Sugeng Widangan. Semoga siang hari ini bekerja bareng dengan JR Audio Sukasari Kunder Lumajang.
tetapi deje lamun bulane pada parah pangaparane dari bulan salah lepet sapora nayana Keng mae kacang ale eto santos dikata de ombe in sangono in saken Pak Ika Pak Heri iki sangono iki saken monggo dereke anu Heri nyumping sinten matur nuwun manale termanisa tak ngoja Kang ero tete lo ale monetina kena dina mantir nangisa lamun iya cek kana Sukosari ternoro arati tak ngomong Pak ayo Mas Abel koyo bantu kena Kosari soro panare maring genteng lamun bile tiga karena dika ngomong Pak ngomong Pak semangat nale kakar bilening nai benang le tate piye
kena bule mani mana bana bule mau tak jadi ya na Ganteng lekat di sana, entoro hati sabule, rese ratiana. Ai penile sampai mateni, kakek. Ale kanak suka sari jala kele kagak bayar ale bule bule buren ya nak bule ya dari bulan salah lopo saporana adep dek lawa jeng bungkon mak aninga adep dek dek jeng dek ya nak kacung lanceng kana lanceng kana mun ala ko bereng bapak jadek bedekan terusan si akan teria kacung ya tak nyaman ya nak ya karena apa ceng kacung payah jegen bapak ya leso ya nak ya mata payah kacung wak kacung jauh dari tanah Sukorejo ya sampai depak ke daerah Sukosari ladin nak mun kesepayak nak kacung tak seberempa ya nak ya tak ke ngake bayan bapak karena sokon kacung pampak sokon bapak ada ning dua kelar ngabain beten benceng antara suara na bapak saya tak kelar ya nak ya lain setiap kacung tak sah banyak macem tak sah tedung tenton tak sah tojuk ya nak ya ring bapak ojeng jeng apa tambahan bapak lamun ojeng cak encak encan nak kanak Sukosari lak din nak tak sempangin angin sanga on laonan ya nak ya mone ngak kacung kalau kun cuma hewan sebejeng ngicung kalau kun cuma bapak ya nak ya sebelah kacung ketorotan ala kolak din nak ya nak ya mulai tahun bilen kacung kerana hajat dak mon bede tengah kakek ya nak ya setia bisa ketorotan ya nak ya bapak biji-bian ya nak ya siapa saya bantuin bapak arwah kancan bapak kemarin ya nak ya
le dari bulan bulan itu ngasalah akan nganyon asa aborale kasan suaran maning bantuin bapak sebelum matau kersoon ya ceng je karena kacong tak bisa ngecung TV ya nak Kengon poseran ade keng masekelarani keng manyaken ngateka letuk betul nah. Montak kelar bule ateni ser saken tak bule Tangoja semper sarong lebani pinterani semper sarong lebani pinter ajalana beni pengkebo beni pengkebereng rati mono canatikan serkabu
pula nisar kabulale soro apa sare mangken pong-pong ki beda soro apa pong ki beda pong-pong ki beda ka Tango jabu Dur Du menyembang mana sabena Samila bele matu Serobuang kana suka sari mona kena Male teka kelaban bule Reng seratin ale Apa jangan Bule apa jangan Oke, Dika. Bejengah bule Bejengah kena dina Bejeng sepu desantrena Desantrena ale Eta bengah Ale eta bengah kena Sukosari Eta bengah bibule Eta bengah Ta bengongku Bedela kena ale Enak kacung lancing Teritan ladin tanang kering jeng mancung ya jeng ya Kacung ibu dateng sero alako ya nak ya Mayu kacung ajalan Olanan itu rok bunte ben bapak ya jeng ya Tuana pele saya kabar Semanteng le Ramirana Tuana pe Tika saya pasang Tuana pe saya pasang Alentele te sarana yana Kakotale kapinakum Kakotale kapinakum Sekoning ale
Muanabe Kutakiale Senyapa bulan semotaku Senyapa bulan semotaku Tahun yang bulan kau nyaman Perit, perit, konca sepote ale. Lamong mandeng tika, cek sambil lerek. Lamong mandeng tika, cek sambil lerek. Belina pole Naik dua takolabu Alonda Adako Matebe Pesa tako alake Mongalang kerale ya dana Roma Tarjamana ble Iman Korang sabar Mula sederama Korang sabar mula sederama le Korja nengetika Ya dana mata iman Ampun cokot kecungan bulan salah lopot sebenarnya leng jalan lekap pengajagung kali seneng sudah sampai burung-burung enak kacung lancing Enggak bapak sebu matur kesawan ya ceng ya karo gunco mak hewan bisa noro buntik bapak kaki ya nak ya deng kekecana kacong ki korang situng munderina gelelek temunin bapak ya ceng ya bi mak neng ngelak dina mari beriin ngakan mari beriin ngenom sebareng bede ya nak ya kari kaki kita temunin bi bu neng ngelak dina maju kacong tar ke depor nyongok ke bede na bu neng depor ya nak ya kacong mau nak lebu ke dapur mulai temunin kacong aja keluar mau tak kere temunin kacong cek keluar ya nak ya malah tak sih ya nak ya tapi lebunya kacong bi bapak jajal bi bapak minta akhirnya seneng hati seneng hati lewong ndak iso ndak paham seneng hati lewong
jejelei Mama tak kira Asik-asik. Kedukona Are laki jebelei Mama tak kira Ale bedakona kota kabinaku monsekone pae muana senyapa sebotangku montaone ale kenyamanan
bede para ampun cokomnya ona pamit salah loko bule saporana enak kacung lancing kana paro pana kacung lemari temunen marang inom bideng yen aye setia de yen aye meni karo kun kake melolo se ala kula dina wa bede ibu diki benyak se ala ko yen aye mayo kacung keluar on laonan minta pengereng gantung kencak kemak ning ayeuna aye Cik kakak tale nyimpang bere banyak bere malubu alure tamak salati kata ande Pejang sepuluh tak ada saat atrenan ai jeng jelek eta benga ale eta benga tabang kule bedela dena bena alerale kule bela Ayo Jeng, keluar Jeng. Bocah kalele bade jele katena lele be nian be pena meleserele kasor beje adina bule ada sae manale
ayo. Duwe bojo mbok karining demang wis kok ilang. Teman-teman menawa kenangsang ning keloran ngono menawa. Wong tak ajak blonjo yu. Menawa ilang ning keloran ngono blok kelor ngono menawa. Yung untung sih kena tak goyang, saya ndak kena tak goyang ngono, tak jolno terasi ndak mesel. Tekon dia yo. Lho, nek wong wedok iku akeh penggaweane, Kang. Iki nek wong lanang ngotro, sae penggaweane. Lah apane wong tak tinggal sedilu. Ayo ndang mulih, selak udan gombalane ndang tasono. Lah ono apa ngentasi ning keloran ngono? Lah aku iki mang sik utasi gombal. Sik kora-kara nutupno kora-kora. Puti mana wedok iku sembarang kali kesel ning buritan. Wis ero nek jenenge wong wedok iku kesel. Lah ya ngono, lah anakmu lho ya ning ndi? Wis gerang keluyuran tok ae encene. Ya pancene aturanmu. Ya nek aturanku yo Kang, peng mang gak nganu ta meja. apa Disile wong ta mejane. ya menawa digadekno menawa. Yo kok teman-teman yo. Lah ya iku, ya masuk Kepapas temen deklek ambek meja ya ndok ono. Lah nyene ndak rikok cepakno mangko sih. Nyele Kang situ. Nyene nurun Riko ya ngono iku nek nurun Riko anakmu iku. Apa ayu. Ya masih ayu nek bekakra ae. Lah masih bekakra nek ayu. Kan sing penting ayu. Kodok. Lho ya, teko-teko ra nangis. Apa lah sik nduk apa nduk gendukku sing ayu dhewe kaya denok dempleng kene nak. Apa nyebek isin lho. Isin yang Pak Ika ambek keluargane lho. Wis menang cuk. Apa jauh kebab. Ndak. Jauh apa? Aku dilokno mau. Cilokno apa nak? Kok niku anake wong kere jarene. Sapa sing ngelokno? Sapa sing ngelokno? Sapa sing ngelokno? Sing ngelokno sapa nak? Sing ngelokno? Iku nek ngono mau. Dilokno kaya apa nak? Kaya apa? Kok niku lho, masih ngono ndak duwe sepeda bet kaya tak aku ngono, Bang. Aku tuh kono sepeda bet, Bu. Iya. Ini lho, Nduk. Tenang ae, gampang wis sik ana sikil papan ning mburi tak tak tukokno kucing. Ngene lho Nduk, ya. Ancen nek dhewe gak duwe, ndak asal nguruti omonge wong. Ngono. Kancaku iku lho ning sekolahan iku lho mangane iku lho ambek piksa, Bu. Walah wong piksa iku padha ae, Nduk, isine apa kangkung. Aku lho mbek sampean disangoni ambek eseng-eseng genjer aku yo. Lho, iku spaghetti dudu genjer. Spaghetti iku. Oh, mbokmu lho nek nyangoni iku spaghetti. Aja ngisi-ngisine, Nduk. Iku ndak enak iku beke. Sekali-kali aku eseng-esengno jeroan ngono lho, Bu. Jeroan apa? Ya jeroane tekos ndak apa-apa, Pak. Ya jeroane iwak. Jeroane iwak jare aku jeroane apa? Ngene lho Nduk ya. Ngene ae Kang. Apa? Nek genduk kepengin buet, apa bet? Beda bet iku lho. Beda bet. Bet. Iya bet iku lho paling. Bet ya tuku ning iku ning SMP Kunir iku. Ya ngene Nduk. Ya aku tak lunga ae tak megawe ngono ah. Terus aku mbek sapa? Ya ngene Kangku. Aku melok aku. Lho, Lho aja, Nduk. genduk dititipno paman ae pamane. Iya, Nduk, tak titipno ae sampeyan. Lah, terus aku megawe aku melok. Sera, nek ndak dititipno paman, dititipno Mbok Marlis ya. Enggak, aku ning kono dadi anu eseng-eseng. Eseng-eseng apa? Apa oleh duit? Enggak. Ya, tak lunga kaya aku ya. Bu, kaya apa iki anake dhewe njauh bet iki?
Lah ya Kang aku tak lunga nang Malaysia nek gak ngono gak ada duwe aku. Ya aku melok. Lho umpama aku ndak melok ra, nganggur ra. Iya, Nduk. Ning kono lho bojone Pak Aman iku nyocot, Bu. Gak wong iki lho meneng. Meneng. Nek turu. Wis sawangane tok kowe brangos tapi meneng wong iku kok. Ngono ah. Iya, ayo tak teroron ayo. Aku Ayo. kok tapi nek kono wedi lho, Bu. Kak, apa jare aku Ndak. wis kok. Ayo, Pak. Wong rumah tangga kaya ngene rasane. Ijo-ijone kluwe. Duwe bojo ndak tau mule. Bongko ning embong paling. Wong lanang budal isuk mule sore. Budal sore mule subuh. Turunane maling jrangkong iku paling. Awak ndak ro beduk, ndak ro maghrib nyambut gawe. Wong lanang penggaweane kluprak, klupruk kaya tengune suwal. Badok njaluk enak, ngombe lek gak legi gak arep. Wong lanang ngrasakno wong lanang awak sampai kuru. Engko jare wong wedok bantah, wong wedok nyocot, wong wedok iki creme. Kok lek ana wong wedok sing jare wong wedok iki ngene-ngene. Wong lanang gak kena diatur, keplekno bok bongko kon. Mulai jangkong iki. Ndak boleh wong duwe omah. Eling lek duwe omah. Eling lek duwe omah. Wong lanang. Wong wedok. Apa wong wedok? Apa wong wedok? Apa wong lanang? Apa wong wedok? Apa wong lanang? Wedok. Aku biyen gak emang gantenge ngono mari wis. Tak tinggal nang Malaysia, nontrong cangkemmu Mbak Badok lek ana wong wedok. Aduh, kok ngelek-ngelekno wong lanang. Lek ana wong lanang temen ndak foto ya re. Lek aku masih ndono wong lanang, Cak. Masih aku masih ndono wong wedok. Aduh, apa sing kon pek kok ndak nyambut gawe? Masih ndak nyambut gawe wong pateng. Masih yo pateng. Lek wong lanang. Ora. Oh, kaya wayang. Wong lanang wis ingonane soro. Sembarang njaluk anget, sego njaluk panas, wedang njaluk panas. Iya, Tapi wong ndak dibadok. Timano jaran kepang aku ta? Hah? Kok wong lanang iki soro, keimangan gobe sing jare slundepen. Dikei mangan jangan kacang dawa sing jare linu. Oh, biasa murat. Sing dijaluk aneh-aneh dulur godhong pring, godhong jati. Timano wedhus wis tau aku ta? Anjene kon niku turunane wedhus, aku getun biyen kate diolehno Heri Worong.
Harry biyen ganteng worong ndak oleh Harry oleh herder. Mbok anggap asu aku. Oh, lek kon pancene pinter omong. Lek kon iku pinter omong. Ayo cem. Kon melok aku tak rabi aku enak. Ojo tandur kon, ojo matun ngasak wae. Kok pinter kon nek omong, he? Kok pinter kon nek omong? Lah kurang gati apa aku? Wong gak oleh nyambut gawe, tapi kon ngasak. Kon kalau pantesan kon kurang. Kurang ajar. Nyusune ndak sepiro yu. Utange. Dadi umpat 3 wulan. Utang kok pahit. Wong lanang digene-geneno kurang ajar disoni ngono kon. Kon kate tak tinggal ana sing kon boti. Boti apa kon nang aku? Boti bokongku iki ya. Ojo lera-lirik. Jajal wong lanang iku sing sregep, sing tegas nyambut gawe tidak disenan-seneni nang wong wedok. Nek dibelanjani ngene wong wedok kececut cangkeme. Lah kate njaluk sehat ya apa anjene wong lanang ndak tau dijamoni. Aduh! Masih tak jamoni kunci sak tomblok. Jahe 5 kilo, tuwas mlodoki sewek ndono apa-apa dulur. Ya salahmu dhewe. Wong lanang dijamoni kunci endok nang awakmu digolong terong bendina. Kate ndak perlu. Lah ndak dikurupno terong. Wong barangan penggaweanmu ya ngono. Biyen ae. Ngalor ngidul ngulon ngetan kring-kring jare aku nggo sepeda GL tak delok belik tok dicekel. Masih awakmu. Apa aku? Apa? Aduh, balak-balik nang omah. Aku apa? Mbok, Caca ndono, Mbok. Anu apa, Duk? Kate nyele sentolop. Yong! Setolo batune loro wis ndak makan wis klipruk. Kon iku ilingo, wis tuwek, wayahe ngeleng kate matek, bedes iku. Walat, Duk. Wong lanang dibedes-bedesno. Lek wong lanang. Wis aja ngoceh awakmu. Biasae wiyane arisan. Aduh, masih arisan didelok wong lanang gendel duwe apa ndak? Kok nek tak jaluki dhuwit kon gremeng ae. Kok dak rabi sapi jare aku. Oh, wong wedok masih cemburuan kok ngono. Wong aku dilirik sapi lho. Asih gujal-gujal. Aku badi lirik sapi, badi usul-usul sapi lek wong lanang. Budal arisan ngono. Aku tekan budal arisan. Kene duweke. Kene duweke. Lah wingi entek 10.000 ku ta. Biyong belanjani 2 bulan dikei 10.000. Percaya dulur. Kon ndak eman gantengmu tak keplekno buk wetan iku lho kon. Biu. Wong wedok kok boros temen kaya 10.000 wis entek 2 dina. Wis menengo kene. Arisan cekne. Wis aris-arisan kono. Kon mandang ucul. Aja ucul ya, sengak lek ucul. Tak ubeng-ubengi uyah, lek ana uyah iku mangkra-mangkre berarti ana wong wedok mlebu rene sengak. Aduh. Koclok. Masih wong cemburuane gede. Kate budal arisan wong lanang di ubengi uyah. Lek ana daya wedok celek mlebu. Lek ana daya lanang pinarakno. Sengak lebokno wong wedok mate. Rabi to, rabi menungso apa banaspati? Aduh, wong lanang kan ditipateni.
diturut omonge pateni temen wae. Loh, riko, Dik. Oh, ya waras. Waras. Ya. Ya waras. Apa? Oh, Kang. Sera. Apa? Asik. Setanan teko ndi kon, Kang? Kok digus? Kang. Aduh. Apa oh, Kang? Kok koyo kesetanan, Kang? Rusak bunderane wis. Aduh. Sik, Kang. Anakku iku, Kang. Aduh. Rono sing adoh. Sik. Iki anakku. Iki bojoku ana apa doser barang? Sik, ya apa? Kesambet ning ndi? Dusuk Wong nang dulure kok ngono iku lho ditekani daya ya apa sih? ngono, Dik. Apa? Iya umuku lek ana daya wedok ndak oleh. Aduh, yu kaya ngono mbok dijolno trasi wisan. Oh. Awakmu ndak rongamu yumu. Kaya apa? Waduh, masih aku ate diuntal. Ya cekne. Pokok sik ana ndoke. Ya Kang, ngene lho. Ngene, Kang. Aja ngono kok. Iki anakmu, Kang. Iki bojoku, Kang. Kadulurmu, Kang. Ya bener dulur tapi pesene yumu ku lek ana dulur wedok ndak oleh mlebu. Nek banci oleh. Hah? Nek banci oleh. Banci kan lanang, Dik. Oh. Foto-foto nang banci. Paling senengane banci. Ngene Kang. Sama niku Ngene. lho. Abot dulur apa abot bojo sampean? Iya. Ya abot bojo Dik, Lho. bojo sing ngedangno aku ben dino. Amit ya, Kang. Amit, Kang. Iya. Aku adike pean. Ya apa? Nek bojo iku ana surate, Kang. Nek dulur ana surate, Kang. Masih diuntalno nang Gunung Semeru ya tetep dulurku. Bojo lek pegatan ambek aku. Ana surate. Dadi wong. Lah nek aku Lek dulur ya tetep dulur. sampai mati. Ya tetep dulur. Oh ngono Adik. Iya. Oh, ya bacot. Utake lho dek ning ndi utake iki. Ojo ngono, Dik. Lho, iya weh, bacot longgo-longgo. Nah iya cok ngono kene lho. Pegatan saiki. Iya. Dulur iki Dulur. Aja ngono. Bojo wedok. Kene, Duk. Kene nduk, gendukku sing ayu dhewe iki, denok debleng iki. Anakku iki meneng, Kang. Nemen meneng e. Alim, Adik. Alim. Nek ndak didolet lho ndak obah. Saking menenge. Iya kudu seneng duwe ponakan kok ngene iki. Meneng. Pol. Oh, pancen ndak tau dijak rene awakmu. Lah mulane iki aku rene iki yo kangen Kang ambek Riko ambek Yu. Nomor 1 kangen bare aku. Iya, soalnya wis suwe. Iya. Ora tetembungan. Kaping lorone aku yo ana kepentingan. Sampean aku Kang. Ana Bune, apa kate? omong Bune. Ngene lho Kate Kang. ada ngake ah. Yo ndak. Perlu Ngene apa? lho. Perlu apa? Kan ponakmu iki kepingin dabit ngono lho. Kepingin sepeda motor. Ya lah aku kan Iya. gak duwe ya Kang. Jadi aku titip benduk, aku titip gawe ngono Kang. Aduh. Titip genduk. Iya, gak apa-apa wong anakku lu meneng kan omongi arek iki Kang. Yo cilike sewulan. Gedene 10 tahun. Oh, genduk iki kepingin sepeda beat. Iya. Awakmu kate nyambut gawe merantau. Iya Kang nek gak gawe oleh ndi. Oh, ngono ah. Titip bendiluk lho Kang. Genduk titip kene. Iya, arek meneng ae lho. Meneng. Meneng. Emang apa-apa lho arek iki nduk bantai iki. Ndok bantai. Meler kirane. Oh. Engko pameler. Ndak. Sira, sawangan aku iki apamu, Kang? Ya adikku. Lah iya, iki ra anake pean, Kang. Iya tangga si ponan tangga anak. Padha ae, Kang. Dadi kate nyambut gawe budal kapan? Iya, aku njaluk pendungane, Kang. Iso dino iki Kang. Ya dino iki Budal aku saiki. budal, Kang. Iya. Oh, tepake ndono yomu ndak apa-apa yo. Ndak Ya apa-apa. apa Kang? Lah sampean lilo apa ndak aku titip Oh, ponakan. ndak. Iya wis ndak apa-apa titipno aku wae. Kate titip nang sapa? Lah iya. Kate tetepno nyang Cak Warno ya kadoan. Ya kadoan. Lah iya. Iya ndak apa-apa wis. Iya wis. Iya, iya. Ayo Bune, Nduk, meneng kene sing hati-hati ya, Nduk. Oh iya rene pokoknya bet. Aku Jare rene kepengin wis. peda beat. Jarene pengen peda bet.
Ndak suwe-suwe. Wong bebekmu lu Jawa nang kondok meneng wonge. Meneng wonge. Kan bantai kok. Kowe Kang, aku tak pamit dhisik yo Kang. Oh ngono ah. Kali kate ditenteni trep. Iya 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 iya. wis. iya. Apa jare aku genduk eh? Iya, tete temen aku Oh nek iya iya. ya. Ojo kuwatir. Iya. Monggo ya Kang. Iya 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 iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh. Bojo to Pak Ndono iki. Duk. Mari mangan. Lek mari lek durung mangan jaluk mangan nang paman. Iya, iya, Duk. Ya ono dik kene iki ojo meler-meler, polahe tonggo kanan kiri gitu ono sing meler ngono lho, Duk. Iya. Mari mangan sih. Kelas piro sekolah? Oh, payah ta. Payah paling. Ngombe ngelak ta? Genduk. Genduk. Ngelak ta? Lek ngelak ta pengen ngombe? Nyaca cangkeme iki omong tok matane ku lho gelem wasi. Ambene nek ngomong iku matane ndak usah mendelik. Abu. Jare meneng. Cangkem tek. Abu. Lain. Omong ngetok iki pancen kok jendes aku dikandani kongkon meneng cangkeme nyocos sae. Kok ngene, Sran? Lah iya, genduk iku mari mangan. Ya aku luwe, aku iku kate mangan, Man. Aja omong ngetok lambene iku lho meneng. Rusak. Ndak melok wis. Cangkem rusak. Mangan ta, Duk? Aku kate mangan, age. Mangan sego. Ndak. Mangan anu, apa? Bakso. Ndak. Mangan mie ayam. Omong ngetok. Aku kok ndak biasa mangan sego, Man. Mangan apa? Biasa aku ki mangane spaghetti. Spaghetti. Abu. Jare ndak ngalem. Mangane spaghetti. Spaghetti. Iya. Ngomong tok. Kok. Spaghetti ta? Iya, Man. Aku ndak tahu mangan spaghetti. Kaya apa spaghetti, Duk? Spaghetti ku sing ditumpuk terus jerone ku ana sing dicokot langsung molor iku spaghetti. Oh, iku ta. Isine apa? Aduh. Goblok iku pancen. Sik tak gekno, Dek Pawon. Ya ndam aku lagi digaweno ning pawon aku mole aku lho mole. Lho, Dok. Kate nandi? Iya tak tekono. Kene. Aduh. Tak kandakno kan. Kandakno sapa? Nang ibu. Ya tuku. Wah. Man. Iya tuku. Man. Apa? Aku njaluk duit. Njaluk duit. Piro? 1 juta. Abu. Piro spaghetti nih? Spaghetti ku regane ana sing 350. Lah terus aku iku
numpake man dadi 1 juta. Aduh. Akeh man. Wes aja nangis. Akeh man. Jare ndak ngalem. Ya. Ya kurang man. Tak kandhane. Ojo tuku sing gedhe. Bapak. Tuku sing cilik. Aku bunuh diri lah. Ojo do, anu opo bunuh diri sih? Tak kandhane tukang syuting lho. Masuk viral sampean. Telah menganiaya ngono ceno. Gak paman iku sayang sampean. Ya nek sayang yo akeh. Kurang. Aduh. Suwen kabeh yo man. Entek. Man. Iku oleh spaghetti wis. Oleh. Ya meneng aja nangis. Man. Kene lungguh kene. Aku kate adus. Ya atuh ndek jeding ngono, Duk. Man. Ya atuh ndek jeding, jedinge bak banyune. Aku ndak biasa adon nggih dedeng, Man. Atuh ngendi? Aku nek adus didusi, akeh dosana, Man. Didusi paman. Iya. Jaluk didusi paman. Iya, Man. Gendong wis gedhe ngene. Aduh. Akeh, Man, dosanaku. Aku nek ndak dikosoi ndak resi, Man. Jaluk didusi paman. Iya. Aduh. Jare paman sayang. Ya bener sayang, Duk. Lah awakmu wis daplok jaluk didusi paman. Ya paman moroan. Ndak sida ngedusi. Paman. Wis adus dhewe ndek anu wis. Ndak wis aku ngantuk wis saiki aku ngantuk man ngantuk. Ngantuk. Heeh. Wadus urung ngantuk. Ngantuk aku wis man. Ya bubuk. Turu. Aku lek turu ndak biasa turu anu Turu, Nek. dhewe man. Turu kene. Ndak. Aku nek turu iku dipondong, digendong, diayun-ayun man. Jaluk gendong. Karo nyanyi man, diayun-ayun aku baru iso turu man. Mbok turu kene apa wewe gedhe gendho, aja ngalem nak. Bunda weh bapak, jangan tambah rano bapak aku lah. Rilio. Nenda gelem gendong. Jaluk gendong paman. Iya. Aku lo enteng man, mek gorong on. Oke man. Gendong. Iya. Ya lungguh kene wedok. Ndak, aku gendong. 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 Jaluk ceblok. Ceblok. Ayo man. Gendong. Gendong. Cari ndak ngalem ya apa dole kira. Aku ate bubuk man. Karo nyanyi ya man. Nyanyi. Enggak aku mau digendong ngono. Ngene man. Ngene dibopong kaya bayi ku lho man. Wes, aja ngalem. Menang we turu yo. Turu. Tenanan turu we, menang. Ditinggal wong wedok wis mlebokno muntun tilun bedes iki.
bongak kaya ketap-ketik kaya bedes kudanan. Enak. Gendong wong wedok. Enak. Heh. Wis dipeseni. Lek wong wedok aja dilebokno, lek ana wong lanang daya lanang lebokno. Kok wan kon. Heh. Kok kurang ajar. Iki meneh. Heh. Anake sapa kon? Kon. Herah. Kok nyepuhi kok renyah. Jajal kok renyah. Oh sayang, jere sampean ndak duwe bojo sayang. Bojo sayang-sayangan. Iki awakmu ngene. Iku ya apa iku? Sayang sing sakit mana sayang? Bojo sayang-sayangan. Terus no. Sapa iku? Ara, apa iku? Kok renyah? Kapan kon lek nyepuhi? Kon kapan lek nyepuhi? Iki kurang. Wong lanang ditinggal dilu wis wani nglebokno wong wedok. Yang aku sudah hamil. Oh, Sudah hamil aku ya. iki apa iki? Bemu iki. Aku sudah hamil sayang. Aduh. Loh, weh wani. Kok. Ayo. Dadi duwe gendaan kon meneng-menengnya. Hah? Kurang ajar, drangkong iku. Wah. Ditinggal dilu. Warahan. Apa tak sayang? Iya ya kalau aku udah Yo, dikasih uang wes, sama kamu 1 juta. Warane aku ponakane ngono lho. Iya. Tambah ngamuk bebekmu. Lo jare bojone wis mati yang diplindas truk. Iku. Kok kurang ajar. Kurang Ojo ajar. gawe-gawe omong. Aku remuk kabeh tambahan. Lah mau iko sampean sing ngomong bojoku wis mati sayang. Kapan aku sing ngomong ngono? Bokongku sing gedhe koyo ngene iki. Duh, lara atiku sing pilih. Sing gedhe maneh iki. Warane aku ponakane lho, Dok. Wis seru lah aku penekane sampean ya. Apa? Seru penekane. Penekan. Ponakan. Penekan. Iki jeneng awakmu iki sih, Le. Lah iki wis tak waran. Kakangmu iki lho. Ya ummu kecemburuan iki. Tinggal dilu mlebu nglebokno senuk. Bedes iki. Iku kudu senuk. Sapa? Ponakmu dhewe. Lah, Masa Siti kok wis sakmene. Masa menali sih. Masa arek umbel-umbelen iki kok wis sakmene. kok ndak takon-takon dhisik prak-prok. Lah pancene kok ndak tau rene pirang-pirangane taun. Oh, ya ndak ngono. Awake tuh cemburu nang kakangmu. Lah mek gor dhuwit 300 iki lho apa? Bayarane bojoku lho 1,5 juta ngendang tak balekno. Dadi keponak aku dhewe. Biung. Nyoba doken. Badoken. Kan takon-takon dhisik moro prak-prok kaya awakmu. Lah awakmu kok wis mulai? Ini Kang. Iya, Aku yo sepurane sing sepurane awak remek. Nayumu sakjane
aku ambek bojoku iki siji. Iya. Ngetes Mbak Yu rupean. Bek, Aku jere ngrungokno kate kendat. kok tukaran ae. Turun, Nduk, tak kate kendat. Nduk. Tukaran dino tukaran. Turun, ndak kendat. Dadi awakmu ndak lunga. Ndak lunga. Soale aku kepingin tes rasane yuk. Yuk, rungokno. Iya. Cemburu yo oleh tapi delok-deloken. Ya awak tuas cemburu ngejak pegatan ndak wis urung ndak ngejak pegatan. Terus Eman sing gantol-gantol iki lho. Oh, gantol-gantol. Awak diremekno. Lah jenenge ndak ro sayang. Oh, nek wis ngene sayang-sayang. Ndak ro lek ku ponakmu dhewe, nek kon boleh mang meneng ae. Ndak wis wong kesel. Lho kate jelasno prak-prok kae nyang Kakang. langsung diprak-prok to. Oh, didelok yo. Lah jenenge, Dek wong aku ketok gendong-gendongan. Loro atiku lek wong lanang gendong-gendongan aku ndak tau digendong. Prak-prok kon njaluk sepuro wayahe. Lho kate digendong wong ku Daniel. Ngene Kang. Njaluk sepuro sing nisor dicekel. Kayak apa iki Kang? Ngene, Dik. Iya, aku yo sepurane sing gedhe. Iya. Dik. Ngene. Kene Nduk, gendukku Iki ngono cerita sampai ditutup sampai samene. ditutup sampai estrae jarak. Estrae jarak. Iya. Iki lek diterusno Dawa. kok. Tapi sak durunge arawe dhewe ana semboyan. semboyane ya apa ya? Bersatu, Kita teguh. bercerai kita. Sekali merdeka, tetap merdeka.